Iki genah lek aku. Lagi patie kalah saing, tak mau pegel terus. Kalau aku ibong gini, ibong gini sama orang. Orang dijajah. Aku lagi tak gaya gonamu, gonaku gainan. Aku wali. Orang tak kau setuju bukan masih jajah. Ayo, jajah. Ibong gini. Bongke, wong sapa wonge sing iso gelar kuwi kudu iso gulung.
Laku iki wedi. Lah kowe wis iso sumber ya kowe iki kudu kok pangan. Lah kowe nyapa mbok cepet nyang matamu. Ono ki sing po kowe iki kok. Are tak bondo iki kowe. Aku wedi karo iki wedi. Lah dhewe satu tim lho iki. Ora satu tim. Lah piye? Sing pinter iki dino aku tok. Iya. Ki mbok kowe bolong endi kowe? Kowe bolong endi? Bolo dewa. Iki ora bolong ngendi-ngendi. Wong nyawiji kok. Nah, kono nek kowe serane buktikan. Wong iki rasane kene. Sing penting iki buktine. Jarane iki luar biasa. Tasakuran jarane ngundang iki moha. Moha. Karo bondan-bondan karo sapa? Tarika. Dene penawa sampeyan jane. Aduh, kok pecet. Kupengmu dibuka. Mas Mejek, dijajal dibuka. Monggo Mas dibukane iki, Bu. Mas Mejek. Sampun niku sampun salam kok. Ayo sik dilit kasih iki, Bu. Kono kae sik. Yo. Dadi sak nyatane gelah boga gelah sore iki wong kira apane kowe iki kok karemu dhewe paling endah nek pomo jaranan iki paling endah ambune menyang karo dhewe menyang opo ta endah wong iki wong beneran petih wes ki kok malah luwih nemen pongke iki suara kokro kowe iki lha opo petih dokmu kowe lha opo jenenge jaranan iki iki lho ambune gere Wis blogger jane teman-teman. Napa? Kowe iki lek ujar kudune bar meteni ya jengkol kok malah gini. Bar kinggo terus baler. Asin-asin. Awas sitok ora kowe iki. Kendange kok terang. Iya iya lek kowe ora. Iki genyah lek ora ngapusi. Bos. Ket iki mengene.
genah lek tukang susi. Cilik-cilik ku iso lho. Dajal untungmu tok lho. Mas iki iki gak iki dicakot. Allah. Nyatane ya iso. Kene wis apa ora? Aku gede. Yo, cah. Gendang bukti lo sak jeli tak aku pengen gendang pernah kan sama lo balik cuma ngerti gue lo kan apa? Siswako kutuwetan ditunggu keluarga di belakang panggung. Nah, kok mereka enak sih hilang. Bang ini wah, siar robang. Oh, kok ada kok siar lo. Siar robang. Siar lo, eh. Kok sih hilang obong itu. Tapi. Siswako. Paling mosok ya, Pak. Info. Info. Aja kere. Bagi yang menemukan HP. HP apa? HP apa tau ini? HP apa tau? Alah, ini lah ini baik sehari-hari apa kok ya budak? Kamu baiknya sehingga baik informasi kuwe ke HP. Eh, sehingga informasi. Sehingga kebe aku kumpuk ya. Kok tapi jadi ini HP ini Pak Siswanto hilang. Iki wonge Mas Patrick. Tiange. Wong maku. Sing ilang tiange. Wis anu iki. Dongru wis. Kabene ilang kok ilang. Mosok yo mangku. Ibu! Bagi yang menemukan Pak Siswanto dimohon. Hei! Lah tenan to. HP iki ning kene. HP niki ilang. Lah mbok celok kok wonge kocok yo. Kok ora mbok pinjone nek dhewe wonge ilang kok. Kowe ora kocok. Wajah rene. Iki wajah kerobat. Niki sing ilang napa ical, sing ical napa Mas? Mas sing ical napa niki? Ala padha budheke nibakno. Mas Siswanto ditunggu keluarga. Ditunggu keluarga di belakang. Iku Mas. Pak Siswanto ditunggu keluarganya di belakang panggung. Monggo, lakoni tindak mriki. Makane wis tak omongine sesuk iki nek ndelok keramaian iki apa ki bojo apa sak-sanak dulure dibanduli klinting ngene. Ayo. Kok bandule klinting dhewe kirek. Ya paling ndang agama. Tribun Mas dari masyarakat Campurjo. Iki saparien jenenge dereng ya. Sopan. Sopan kadung kowe. Kowe ora dinyak, aku dinyak karo loro tak. Sing dindani penonton iki yo penyanyi ini. Ora Mas Kenceng. Eh, lho. Ora mikir penyanyi. Ya terus piye? Penyanyi lempung tok.
Penonton panas mulai berontak. Meruk mulai. Sing tenang ya sing sabar sama. Campur jo bergoyang masuk bersama Nogo Parto. Luar biasa, Pak. Nogo Parto. Malam iki luar biasa, Pak. Sinoman kene iki nyatone seniman kabeh di satone kabeh iki uri-uri budaya Jawa. Muga-muga budaya Jawa ora dipandang sebelah mata, mugi-mugi tetep jaya selalu. Amin. Matur nembah nuwun. Kalih panjenengan sedaya sang hadir malam hari ini. Jaranane iki tetep lancar. Amin. Sing ditanggap aku gur karo pogo kentung kowe ora. Iya sih. Iki lho pemuda. Nggih. Cakro gede. Gedek. Lah gedeke kan gede niku. Ayo mesti. Nggih. Yo pripun, Mas? Nyanyi. Tung. Pak Kimuar nyanyi. Arep nyanyi. Nyanyi ora, Mas. Pak kowe nyanyi, Pak. Kok nyanyi to? Iki belum berat gedang arep ambruk kan. Kuwi kok ana ngomongi luwe. Ora. Bagi mulut orang gak ono nyanyi sak lagu. Mbak Fitri monggo kawula atur ijo meneng wonten penyanyi. Aku mau urung kenalan kok ngerti. Lah aku ki wis kula pe lali to, Dik. Tung malah getik aku nang kowe iki kok iso terus lali. Hei, tung. Aku ki gak usah rungu. Iya, iya rene. Yo ngadeg to. Masyarakat. Pakim, aku gak kowe nang bojoku dia jilbaban ya ngebros kiwo tengen tengah lho kok mal karo usah dikira ini lo kodok megan pilihan ya. Mas Kim buat duet kalian Mbak Fitri awan dia tadi apa lo? Ya tadi itu kan hadro kumpang aku gitar ya kaya iso yo. Iso woi sing pak sayang kok Jendani Mas Kim buat. Geng, Mbak Putri. Orang mau purut bentak. Siapa dia tadi? Kita. Sebentar aku ngubungin ke gue. Enak seneri uang akeh. Seneri uang akeh lah. Mas Kim buat rasa merapat. Malah nih. Kucu nyurung ya aku. Hei, ojo. Nyen sewu Mas. Kejenian ki kok ompok sebabnya apa? Baik. Ojo ngono wong lanang ki ompok. Aku ki takon tapi delok kerja keras e Mas Ki mau kerja. Ora tau omong men kowe. Sing kerja ki tangane lek aku ki lek bukan kerja berarti kakek arep mangan. Mas Ki buah ki lho kok yo. Koncoku belek iki. Aku ki ngatur takon ki apa salahe to? Sing aran iki ompong tak seneni. Padahal kamangka iki gigis. Malah amben iki. Tur, terus. Terus. Piye iki? Abote ambu petik. Pas. Eh, ra percaya wong ompong mantete kaya banget. Kasihan nyekot kayu iki. Diwe apa iki? Iso diaturi duwe to. Rutep ya. Mas, ana ngomong ke ono. Amin. Bentar, ayo kita ketemu ya. Bisa, kata. Ayo, mana tarik, mana? Bih, gak sacak, mana?